Kebiar seni kuda kencak karya budaya. Di bawah pimpinan Cak Evin dan Neng Uu dari desa Jatigono, Kecamatan Kunir, daerah tingkat 2, Lumajang. Bekerja sama dengan Suting Milu dari kota Lumajang. Nah, para hadirin dan para undangan yang berbahagia, sebelum kami menampilkan sebuah cerita, marilah kita saksikan, yaitu Kuda Kembar yang akan diperankan oleh Cak Bambang Wicaksono dan Cak Suyono Wibisono. Namun sebelumnya, yaitu dengan diiringi gumpalan-gumpalan pasi siran. Selamat menyaksikan. Yo! Awas, lo, yo. Iya, ayo. Yeah, oh! Hey! La la!
pamalena pencung mira. Seporana tretan sateja ten kau langit cung menapi salah seporana ka manteng mondong ngitaman kening sitong e ponyang sang. Lamun tedung saben malam mocah tak tau nyaman kana ruang manono ketika sorang gending neka teletan no kerto na gending matura kere magina geng dekati kakak siang malam soro kangen deng ratin kangen tau sebelum penting kan si minyak le atas paran ka pangapura gede-gede taretan le menabi salah tak langkong dan kau le yosepura ka dina pupuk dedele endi pacar ning egala oreng ka mayu jeleneng nangceng sampai sarang.
rasa tak gelar. Manis merine ya nak ya. Duro nopo Jawa masyarakat mriki Pak nggih. Jawa Pak nggih. Jawa nggih, nggih. Duro Jawa. Berarti 50% Madura, 50% ini Jawa ngoten nggih. Upamine kula ngomong medunten panjenengan pasti ngertos nggih. Alhamdulillah. Dole lanceng manis aduh teko daerah Jatigono sing dipimpin Cak Hepin ya nak ya. Atuh sampai tutup daerah Wonokerto kini ya iku tole diundang karo bapak tuan rumah ibu tuan rumah sak keluarga. Syukur nang Gusti Allah diparingi waras selamat diparingi rezeki sing barokah. Kate seneng-seneng nang gak jarane Cak Hepin sendiri Jatigono alhamdulillah. Siang mangke nampun teka ajat nak ya. Kena lancing. Kacung pajet roban payah memang pun tradisi. Ojo kuatir nak. Pancene wis dadi kewajiban. Tole lek urusan payah, pancene wis tanggung jawab ya nak. Krana sik tange-tange sik ikranah bi bapak tuan rumah sekeluarga. Apa tambane wong payah wong ngantuk jajal tak serang liwat kidul kuno nak. Anek Bambang. Ya Mbak Dibi bapak tuan rumah sekeluarga ya jadi terlalu seneng ah anak kompoy mempunyai ngetretan jauh semak terutama bener tangga saiki wis tutup nyangangen angene seneng-seneng nanggap jarane Cak Hepin di teko Jatigono ya. Oleh nang jenenge jaran, opo artine jaran, manut opo jare ajaran ya nak yo. Tole nyambut gawe ndek medulure kene ndak usah kesusu. Lek tole nyambut gawe kesusu yo tole sikile papat. Bapakne sikile nek loro. Kelar tenagane ndak kelar suarane ya nak yo. Porra.
Lamun seneng tikane nada norong kena ruang kepikiran maka jencina ale Bila manjak le
rontong le. Somor mae tembe mae tembe cacak kecak tika kena ruah kau ringan nis. Cak kecak reng seratin kau reng niser tak ketemon sare kaki le pak kaki le alek babang tante nereng dinak tak nyengok deng neneng le kacong le bedela kona mon neneng ketondu mara kacong sambil pejalan lawanan ya le. Thank you.
mon kading ding muara nang ale mon kading ding muara nah senok potong ring reti e kencasa rasa calatongi dalam mati rasa calatong dalam mati kakotala kabinagung jenja bedek kon monta oning ten kala kenyaman ati ka monta oning le kenyaman ati ka kasih pote ya le rasa beres ka lanceng ayo nutup no kareni jaman timun sigarane ayo bangun cak negarane dole lanceng manis nak yo
dole pancene wis dadi kewajiban bapakne kidung-kidungan juga ya wis disangone sangoen jenak ya. Tapi niki pun tradisi niki jaran kencak biasae ayah niki ngombe wedang kopi Pakke. Mungkin panjenengan sampun ngertos tapi aja khawatir. Tole ngantuk payah nak rupane wis ndak ngantuk. Soale sing mburi wis disiapi ya nak yo. Panjene ya lek bapakne mangkae teko ya nak yo. Wis dikirimi sak morong. Tapi Tole sik durung ditemoni ya nak, tapi aja khawatir rupane sing mburi wis siap. Coba Tole golekno wedang kopi ndek mburi golekno mlaku alon-alon ya nak yo. Ono yo diterima gak ono yo gak apa-apa ya nak yo. Coba tak tumpakno sampan wis sampan ini wis. Nggih nggih. Aja embo sik golekno ndek ndek kene. Nggih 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 nggih. Nggih masuk masuk nggih. Lebono. Gunung elak nyaron jeng lajengan daun nanangkang pikir bingung setak karuan jeng bajangan lesan kuwi tinggal nekak kenting-kenting pan sampanan kenting nekak sampan matur sorot-terot-terot nek sorot taman eta menekak gili kenteng sorot pikir siang malam sorot serba jalan malam malek dalam kaca bemalang sokor padereng ratin dalam matena malolareng ratin kabula soraka dekak kenting pan sampan gending neka gending matura gending neka gending pan sampanan salah lopot seporan sewu matur kesuwun nak Tole nyang pawon wis dikei penghormatan wedang kopi bapakne sedidik-sedidik ya wis disangone. Tole karo pembuka lawang, karo pembuka labeng nak. Memang pun tradisi jarane Cak Hepin sak mantune kuda kembar niki bisa dikatakan nggih Pak, kuda kembar. Terus sebagai logo daerah Kabupaten Lumajang Kranten Nopo derek, jaran kencak sudah menjadi budaya paten daerah Kabupaten Lumajang. Karena kita kena wabah pandemi, biasane sak derenge setiap Desember niku wonten festival jaran kencak kurang lebih 200 teng Lumajang Pak.
berhubung kita kena wabah pandemi, untuk sementara waktu niki mboten enten festival nggih. Mboten enten festival jaran kencak nggih. Matur kesuwun sangat Bu. Dole lanceng nak bo anak salah leput jaluk sepuro yang dulur kene pribadi bapak tuan rumah sekeluarga. Dole mayuk metu gentenan iring-iring nang jula-juli langsung diganteni cak happy nih marine ya nak. Sekabeh pimpinan jaran kencak ini. Suwun sangat matur nuwun. Nggih. Alon-alon Bu tanteni kok. Sapati kasemo tanggung le montaon ni kanyamana ti kaka ku imakne kelena alas lalake ya enge Jalan dari Eng Melang
jajan. Boleh.